baita kaliyan Gindong Jala Ngidher Samudra Nisaya Mina Yayah Mas Kintar lampahing punang kalwa raharjaning praja saged singawang labet para wedya rini tansah rumagang kaya jejabang uwuh walagang rara turida wis kaduncang dadya sumire kang penandang wahya diatmika Mas Nandang para taruna manunggal sedya purhita marang Kang Waradwija agar ing antiwiyata temah dadya jalma ingkang sujana bali wisada Swaradin tumenging desa winangun dadya sarana ngusadani penandang mruga marga-marga pinaparwarata bali wisma nendha gapura klines banon pinulas warni sindura uruning manunggaling warga sangsaya sentosa sarasen wis dadi pakulinan aruming asma kinarya Jawayayuh luring negara mila pantes yen Praja Astina wis ngebat nyancing jaman Swarnadwipa menangkina catma sanggatong kang asta pangwasa negari Astina sang nata jejuluk Prabu Dayudana ya Prabu Suyudana inggih Jaka Pitana ya sang Prabu Jaya Pitana Sri Kurumati Gendari Suta Drestalastra Siwi Gandharya Tripamansah Kurawendra Prabu Dayudana Pranyata Narendra ingkang pambet Tanwita Darmahita Sarahita Samahita Turta Masih linambaran Samahita Danacendra Tata kaya mangkono nuju hari Respati ing mangsa Palguna sangatong miyos siniwa kalenggah ing Padmasana sesemek permadani pinulas Kang Sekara Tanjung sinebaran Goraksari Binandawida Nisa Jebar Kasuri Pongas Mangandar gandane sang katong nganti temekeng pangurakan Jawi miyos sang Duminata kaya para banjek dibiyata manggung tanggung ingkang sami ngambil upacara nata arupi banyak dalang sawung galing Hardwalika bebek mas ditanggo Kang Sarwa Kencana yen Jinandra kadesan Prabu Duryudana prasasat para bayi jelantah kaya para Hapsari pegambir hamlat barangan sami sumewa wiwit saking Paningrat dumugi Lawang Brajanala kebegan wadya kang nggantung sibuk ing Bacira Ngayun kumalebet kang ngerontek lan duraja katonane Daru Sinandra pindha Jalada katempuh maluka rep sidenger manem tanana swara kang nyabawa ampun kang yarsa dawaing tusara kahiring busari kang lagi mangarti pating sareng lan pating sareng imbal gandilir suwantening Andiraga wis ketingal ngabiyantara pepatih wasisaning praja wingking saking Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sang Patih Harya Sukman Trigantal Patih sang Suila Kunta Nadyanta bubrah budayane nganggo nanging awit iku dadi bapa pamaning nata Astina Prabu Duryudana mila tanpa kalamunta Patih Harya Sengkuni persasat wenang ngepak bon-bonane wong sak praja minangka pamungkasing pasiban kadang nata ing tirta tinalang kekasih Raden Kartamarma ing Jawiandir para wadyabala mantri Bupati Jayeng Atama ingkang gambaludak handayong pancak sujining kraton ingkang samya siba tinimbiyan kadangira manenggak wingking saking kasatriyan Banjar Junut anggih Raden Dursasana talak anak inggil sumeh lamun telu mamah kaya kendel-kendelo nanging sinentak garwanira dadya meneng kan tanpa nyabawa ketingal Raden Dursasana sampun hanoleh wong mupadi sendengan awit sampun habiyut tanpa wawa hangampah netra ingkang sampun alit sawetawis lenggahing sang nata dereng mireng dadya pangertian kamangkono aturing Patih Harya Sengkuni mecah marang Semingkang Swasana
Leng-leng ramiwaning kang sasangka kumanyar mangrembo mengkuri manggen tanpa sirih halep nikah moro pring tekian sarwa sak sekar sinuci Bukyan sang parwati amar malang melawan sang Duryudana
Sudama Gusti sasongko kasongan surya para banyo sumungsun kaswa laras urming sari-sari samyo manuk semeng sarira sumar manira sukanta Ujwalange sumono ngarbuka candra kusuma ing